Rasanya kan, ya jadi panas-panas, ngomong oleh. Dan, itu era burung turbus. Tapi tidur era, apa? Satu biar saya hilang. Aduh, lagi sabar. Kotoran. Oh no. Sabar to pipi, wong lanang turu yo. Aku panggil. Ayo, ayo. Pak. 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 Suara ton. Oke. Tiba toh. Aduh. Tiba toh ton. Tiba taton. Yo nggo ramban semene dine kok ora wangi lho. Sakmene kok ya ora kuat to. Jajal sampean angkat dhewe ora kuat. Ya ora kuat nek dhewe kan botongan toh. Lah sampean ora tangi-tangi, malah ora. Ya tak angkate rono tak golek tak junjunge. Junjung sakmene kok ora kuat. Cek tak panggule rono. Oke nek cek nih. Oke nih lho. Oh ya kuat. Lah tun tuh kan nyepelan tenagaku. Oke nih lho tun, kowe nek diomong-omong iki Iya. manut ngatet tak panggule rono lho. Ramban sak empit kok. Oh, semene ambah. Tenaga mungkin tenaga wong wedok kok. Kaya ngono ki tun, tun ngene lho carane manggul ki tun. Piye? Ngene iki. Dong leng mburi tun. Kene. Oh, Ya, kan tetep. ya. Kan. Samong nih kan abot. Tun tun. Ora sak banter. Aja rasa bantere wong prahno ki yo. Abot kok ngayal diomongi yo Rambut dorong sak banter yo kuat to. Yo dasare gede yo Sak ngono kok gede lho tun kuwi ki enteng lho asine lemu dorong enggak. Ngene iki. Kak ngene piye yo jenenge abot kok. Wis dipanggil rono di anu diculi ono. Justru junjali ya. Langsung tak panggul aku kuat nek kowe ngunjukne kuat kok. Alah prabot kok ngene mau di wangi-wang telu jujung kok iso. Disume rono anu dalah ning gone kono kae. Mang panggul. Ya.